aku mulur ya. Kok nganggo gelang barang iki? Cok. Bela iki merke. Hey, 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 hey. Wakep ro watu ndasmu. Sik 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 sik. Sinuwun mandura to. Sinuwun mandura mbok didelokke omongane. Kusegong. Iki kowe opo piye? Aku yo ora paham. Ora paham piye? Aku iki meng donga ta to. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uye. Uye uye ora. Jagat Dewa Batara. Ya jagat Pramudita. Bidru. Bidru. Ayo Tandra. Iya iya. Bala Pak Sur Tambur Myang Suling Pepanden Talutak Mewa Bandera Kakondo Mawarno Warno Bindo Jolotrian Asri Kaworyan Gandak blekuduk suwaru gembal sumarante sumarante hawela hawela Nuwun sewu nggih Kang Bapak ing Sukalimun Semadong dawuh kados pun kangen paduka. Sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata ing Darawati nggih menika pinindang loro temon. Nuwun sewu ingkang abdi kepatihan Semadong dawuh. Oh. Koko Prabu kados undi pawartosipun ing rayi Banjar Jungut pun dursana Cemadong Dawala. Koko Prabu kados undi pawartosipun nadyan kula pun karto marma Cemadong Dawuh. Boten. Wonten dawuh. Niki wau janjane kudune kula wis kasembadan Mbah Yong Endang loro temon. Atmajane Nyai Prabu Kresna. Loh, napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun. Kula sampun matur kalian Nyai Kresna lan Nyai Prabu Ndarawati sampun blak-blakaken anggenipun gadah putra angkat namipun Endang loro temon. Oh syukur-syukur menawi ngaten gegayuhanipun semana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun
teko Paduka malah ngawis sanggane para sata kura wingi nderekaken jengkar Paduka wonten negari Ndarawati nggih. Bodono, wonten dawuh. Dereng ngantosi Prabu Kresna maringaken atmajanipun endang loro temun babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun Panakawan Petruk kalian Bagong. Petruk matur ngesanipun Yai Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Loh. Semar niku uripe rekoso kok dadak golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten Garing Ndarawati ngelamar dhateng mung nindak loro temon. Badhiripun dhawuhaken kalian Bambang Senet. Wah, dedreg rame madyaning pasewakan. Ngantos Bagong matur ngesanipun Nyai Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula menika Semana Mandra Kumara. Sateman kula mboten kiyat angampah dhateng mubal babaling kanepson. Kula padu kalih Bagong. Panjen Bagong iki panjen wong kurang ajar tenan kok. Mboten namung panjenengan lho garing dipun padoni kalian Bagong ini sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong niku ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sakapenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kalian panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho garing panjenengan menika tiyang agung. Sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika amun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos aturipun ninggeng putra pun Baladewa. Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sing unggul kadidaning Baladewa. Wenang boyo ngendang loro temun. Terus Bagong? Bagong wantun melajar medal Jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan. Niki nek Bagong mboten dikapokke, ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kalian panjenengan, mangkin ngombro-ombro wantun kalian kula, wantun kalian Adipati Haryo Sengkuni. Wah, wis boten nonton sing elekke. Mula kudu dielekke kewanane Bagong menika. Nggih. Mula kulawa dirumpukke. Dursasana sak kadang kadiane ken budal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincung sikile, yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane krincung sikile. Dur nun. Dawuh anak Prabu Baladewa kowe ken goleki Bagong karo Petruk. Supaya kon bondo tangane kon ngerincung sikile. Wani ora, Dur? Kok mung hehe iki piye? Nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong. Nek wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati kadang nata ngestina. Poming gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur yen Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane macak jiding kok mungsuh kere. Wegah kula. Dur, nun. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Iki mengke menang napa mboten niku durung iso dicandhaki. Kurawa satus kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah. Ning perang ini mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Omah kula. Nika niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso. Dursasana wonten dawuh. Mangkat ta ya, Ngger. Aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa. Mangkat ta. Kartamarma, Swatama, Durgempa, Dur Sasena, Durmagati. Kabeh padha dibudhalake, citraksa-citraksi. Cingciripit kabeh dibudhalake aja. Aja nengking cicil mbok siji. Iye, ngestakaken dawuh. Bagong dicekel. Dursasana wonten dawuh. Ora mangkat aja kalon dosa kowe wani karo Baladewa. Mboten. Mangkat to. Nggih. Nggih. Yo, yo gliyak-gliyak yo. Nardo kewirangan do menyang yo. Kartamarma kuwi sing adat saben nomor 1 mangkat to. Nuwun sewu kok Prabu parang kula didal dinten menika. Mangkat to. Kartamarma kadhamu kabeh dijak kabeh. Ora iso nyekel Bagong. Ora dadi katange Baladewa. Nggih. Oh,
kacaryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto omong wisanggeni maya Wisnu Pratinto om kong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu ta. Kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Prawuluk Dalatiwa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling karepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kowe janjane sitok goleki apa? Mendo ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to. Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar sepapan, Begawan Durna Patih Sengguni. Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Monggo tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa lan Kurawa saiki wis budhal. Goleki kowe karo aku. Ha neng kene iki mung kare dipestekke nek menang awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Tur truk muni pisan niku leru ora truk kowe tak takoni wae kok kowe urip iki wedi mati wae ha kowe tak takoni saiki Wangsulana kowe urip iki wedi mati nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe percuma kowe tau diwejang bapak ta truk ha wong urip ki dagang tuna andom bathi. Bathine nek bathi bathine sapa sing didom, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau ngemis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. So nek wis ditimongsone kowe tak pundhut bali, kowe tak jak tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Rasem botolak nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarakke ro bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma. Kusik-kusik. Kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku sang usah ngomel? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi kena 234 kuwi. Kuwi salawase ra tau tuku iso ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tak antel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ra tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki gohe piye? Lah kowe juga dadi kesel ngendi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae piro? 50. 50 apa 100? 100. 100 atau 200? 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho, sing njaluk sapa? Hah? Kowe ora wedi Kurawa to? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngesak dhek 500 ora sowo-sowo ora wedi kok. Lho kok mimpi karo ngesak dhek 500 kok ora sowo-sowo ora wedi. Cah kendel ngene iki, sing penting dhe sangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Nah, iki perkara kowe engko dhek aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Yo. Kowe nganggrek kowe mlebu angkringan. Heeh, aku ya mlebu. Ning aku sing mlebu. Oh iya. Kowe ning jaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya. Aku nek ditakoni sik mbayar sapa? Sing momo nek sik mbayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan ngombe sak lambunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing mbayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Ha genah lunga. Aten aku kepruki bakule, wis dadi sistem.
saiki kok nganggo sistem terus to, Gong Ra. Rawe-rawe rantas Malang-Malang diputong, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petro endi endang loro temon? Ra iso nggawa, Pak, ra iso mboyong, mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki ming mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Heeh. Kowe ngerti to watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ki ora tau. Mes bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak kuwi ya ditotohi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku. Heeh. Lho, laku, aku duwe ora? Duwe. Totok dasmu ora. Ngerti aku kuwi duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wisok langsung ditampa ning swarga. Kuwi. Ah nomor loro mati madya, kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditindingi ana becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor telu, mati nesta, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu pendak malam Jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa nomor sakiki? Mula kowe nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama ndeng. Kleru, kleru. Mak tratap aku. Oh, aku ya mak tratap e. Ngomong ngawur e. Wis kene, tandangi wong loro ya le. Ah, wis sapa sing ketok? Arep mboyong kok ndang lara teman pokoke dikukui terus. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya ming doyak-oyak mendring. Ah iya, aku sing sok mangsuli e. Pak Petro teng pundi? Dukon iki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit kok ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Tru. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padhake gali pasar e. Nek mengkon perange mesti siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya kepidak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to kok ngomonganmu kuwi? Aku gagah sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Ha, engko ora tekan kene dhewe ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya omong runanggana magawya gelarira wangwang jeneng nyoto ngendikane anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to? Nggih, Rekyana Pati. Kula Petruk niki adik kula Bagong. Apa bener ngendikane anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres? Namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ah niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak dalani kula mbati Bagong. Ngopo? Lho. Ora basa. Ora basa ngopo basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing. Eh ora peduli, ora sang elekke aku. Iya ya.
apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, areng apa? Maju kene kok maju. Maju ya wani apa jake ora. Ngareng apa? Teh. Lho. Kok ming mak teh. Areng apa kowe? Pancen tak wangsuli. Ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunaune Prabu Baladewa wae wisa ora. Nemen mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi, bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Nggo sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora sang wedi lho. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Tak kirimke kowe kae. Wah asem iki ora. Tak pangan anakku bareng e, Gong. Ora apa-apa dosa disangga bareng. Sangga bareng dengkulmu mlocot ora. Hm? Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kok nyekel kowe karo Petruk. Wlho tenan ta, Tru? Heeh. Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong keliru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Gong, kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kowe ketua di plester. Kuwi nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe ngono kowe iki wong kuwi ketune patih kuwi kurang ajar ora. Men. Mang, hati-hati lho, Mang, hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, ra tranto ngandake Kartamarma. Ayo oke, oke, padake. Ayo, Truk, ngati-ati lho, Truk, ngati-ati. Iki sarep gelut lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya sing mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku. Arda Sarto Paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangenapak, napake kula manut. Wani arep Kurawa, sing tak wedeni apamu. Petruk ora minggat suwar aku tak kendara dirintani Kartamarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong Dora Kartamarma. Garuk Bendoro parang Thank you.
apa Mas? Jajarannya cukup cantik bawah yuk pikiloknya kok kublek-ablek kula wacapi tak idewi gugu kalpi idewi sawaknya siapa yang masyarakat yang pabalakan ladan hanya dua gaji pengiraan pati negara kesinya kadang nyata negara kesinya rasa sok sumbar, rasa sok pamer tiba sampean bengok-bengok pengiraan pati ngastina tak antil pisan mudar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal rapopo ning dituku. Jajal jajal ming netek tok. Ayo jajal piye? Koe apa aku sing cekake pati? Manut. Petruk yo ikhlas tekaning pati. Sampean yo kudu ikhlas tekaning pati. Jebluk jajal baraka. Hayo. Ejian. Jadi gini tiba-tiba aku bocrot bocrot tiba-tiba no songani babak kulitnya Petro mengguru karo kue selai tahun wow papel bocrot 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 antuk kalau cekik ya apa ya soko maci cireng aku kue yut yut ora apa-apa edan cokot ke tikus wirok ora wedi ayo cokot ke ora apa edan
cokot ke kodok. Kodok kerok ini nak didemek marahi racun. Orang peduli gue keracunan gue. Hus gue orang wedi lo kodokku. Wajian. Wes sedek. Usahane sih ora. Wes sedek. Aku wis paham. Durung gati kok picing kok bleseke nang lemah manak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena durung gati ya kuwi bae polak-walik ing jaman ageng sing maha kuwasa. Hooh. Wah, Jan. Okeh banget iku Rawa Glong aku nganti gembrobyos. Iki urung sepira wae ana sak pirangan sing urung maju ae to. Ayo. Neng tetep kudu aja wedi. Aja mawon Kurawa. Ngene Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli. Asli. Tenan lho iki. Tenan iki tak omong tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman. Salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang tantangan aku kok. Oh iya. Iya rapopo. Hei, kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik, aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya. Iya. Ya, ngentekke sedegan. Gong, hei. Mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndudut kok ya cethile ra jaman-jaman kok. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya tuh degan ki elek neng moto. Oh. Oh bong, aku rak mataku gede. Oh. Jadi apa apa? Kok iso elek neng moto? Menjajal ke perut neng matamu. Setan lah. Aku mesti kapusan tuh. Ayo, amo Suramrata, Suramrata imbangin moto tuh. Jah kula man kalah nggih pangestunipun kawon. Mungsa Petra kok nganti kalah iki nek aku isin. Petra ki ming ponakawan, Petra ki ming batur kok kalah. Nyatanipun kawon. Badhipun isin-isin monggo. Wis ngetokke daya kekuatan nyatane yo kalah kok isih dimlekke isin. Kalah yo kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Lek Tirtanata inggih pawon. Kowe iki neng Ngastina dadi Kurawa, ning nek neng negaramu kowe iki ratu. Nalindra Tratah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben nyatane yo kalah kok dadak duneke werna-werna. Kalah yo kalah. Gajigul, gajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa, Man. Kula ngerti nek mung cuwe Petruk kalau Bagong mulane kula maju tenanan. Mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petruk kalau Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati dening aku niku kedepe ora. Kula tonyo dadane diek ngonten pamle kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten. Sesek wae ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula wan. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking iki arep nggo ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup.
Wah, lalane gak umum. Nah niu, kulon topi kalau jengking gak popo. Petro ambil udel lo mau kemana? Ayo, udel kulon topi kalau jengking kodok kelok. Kulo betok kulo tembleki kulit Petro gak melonyok babar belas. Tikus wilok. Lupane bersih sampean man. Kulo ke nyokot Petro gak popo. Terus kalah. Petro ngantem kulo jeblit. Kulo jajasi lah kulo dibleseke tak lepak niku kulo dibantu ora kapake. Wis pasrah mawon bagok. Wedek uwe dhuwur banget kejeloki siraku robles. Kalah, kalah, Bang. Kowe iki kadang nata. Ngerti ra? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana iki ratu ngendi? Ngestina. Lah kowe iki padha karo kadang ratu Ngestina kok kalah rupane kawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Ndak. Isin go melem ilang. Lah niku nek isin mesti melem. Anyan kandhan-kandhan ate ngaya tenan. Kurawa sapa sing gurung maju? Watak-watak. Watu titikan. Citraksi. Keman. Maju po. Memomong. Memomong suwe apa man? Mung suwe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun selo. Wis. Kulo sing ajeng maju metoke Petruk. Rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro-loro saudan telu saurupan. Niniku wong ora duweni ku mung wong kere. Heeh. Lala. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelen nyawok anu. Nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Apa padha karo niku kepengen angok-angok sapiteng. Neraka jahanam. Mangkat aja kok kan omong ndak aku melu asma. Aku ngene kowe omong ki melu sesek e. Ku aku wis mikawan. Petruk. Edan kowe. Wani karo Susata Kurawa iki Raden Asu anu Arya Citraksi tinjau ngakirat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lha kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggepmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Lenggah sik. Kursine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Kleru nggonmu omong tutuk gundulmu pecah dadi papat kowe. Sampeyan mriki ajeng napa? Loh, ngelabrak dapurmu. Ngelabrak kula. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Loh, sebabe? Niki nek nganti piyai sing nonton isih akeh. Isih akeh pancen. Niki nek kowe ngelabrak kula, niku wong nonton kabeh do surah kabeh. Dualange Petruk. Dualange goblok. Petruk kalah karo Citraksi. Niki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagel ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula, jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo.
ngono ya? Dadi nenek-nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh do bali kabeh ingone ra ono sing mangan sing di omah tuna ya turah akeh ora ono sing mangan ming bosok mergo Citraksi menang nek Citraksi kalah piyai semene iki do seneng dualange di alam-alam sing di omah ya puas sesuk taun ngarep nek ewoh nanggap meneh betul nah. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petruk wis penake ning kono ya nek perlu senguri tutuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Ha. Aku njenjang-njang njaluk pamit. Sing ati-ati. Ora weruh leting telebuk. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun kok mulih. Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Mang. Hmm. Ku kula kandhani nggih, Mang. Heeh. Nini iki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Truk. Kok kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora sah ngono to. Sing serius to. Petro kok kula tantang wonten niku. Ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citraksi. Sampeyan seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kulo kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petruk? Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampeyan saiki bali. Lho kok ngono Petruk? Lah iya, mergo nek sampeyan menang kalih Petruk, niku penonton sementen iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo dembengok dalange Petruk. Dalange pekok. Citrasu kok menang karo Petruk. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kenal. Kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dinggo? Iya. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi nalar. Ya. Dadi nek menang kowe cetok ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana Citraksi kok menang karo Petruk niku lakon apa lo tak takon. Ya ora ana. Mula tini mbang kula njoto si Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Iya. Begitu? Iya. Paham. Ah, kula tak ngaso. Iya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Mbembangane ra wayangan. Ha iya. Nak tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Wow. Ngaten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti kurawa. Bosek. Niki berarti kukurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Loh. Lah ngopo? Mengko ndak kali tanggap meneh. Peperange cukup sementen mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura. Ku kula tak matur sinuwun Prabu Kaka Prabu Baladewa nek nganti Kaka Prabu Baladewa menang karo Petruk, Kaka Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun wonten mawon. Ha.
Kok sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Ci transfer nang ndi? Arep maju perang. Rasa. Mlebu kota. Iya ya. Wilah dicegati tenan. Anggrenan maju dicegati Dun. Dun. Menggari kowe sing rung maju le. Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal-kroncal. Wongedan ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget ki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petruk nggih. Dara Dursasana ya. Wangi dapi-dapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk ning wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok mbawa siji. Ah, kecil. Maju bareng moro. Kalau nganti kalah karo Purwowo meguru karo Kurawa selawi taun. Wedoan. Cangkeme. Ngomong lewat risa jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekaning pati? Wah, kelakon penjang kamu. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Ngelabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikeke kok nyo, guys. Kendhone wonten iki nyo. Mbangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo. Lho. Gondodo apa nyo? Gondas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa lho apa. Engko ki ana omong. Nyo, jotos kok. Ayo ya aku ya kendel nek mung kaya kowe le. Yo yo. Oh, we gondodo apa? Yo yo. Mburi ya kena kok, yo yo. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki, yo. Lho, dimatke. Kae sing rada suwe, lho. Oh, ngene iki jane mung suwe matke. Ya lho. Ayo iki ya. Ya ya. Muri wae ya. Kaya kula niki nya. Iya ya aku ya wani nya ya. Oh, isih ayo. Ayo areng apa ayo. Muri wae piye nya? Muri ya muri. Ya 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 ya. Ah kendel e wadake. Ah, ayo. Ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono wae, mbane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Manut aku. Sampeyan ngantem ping pira, kula tak ngantem ping pira. Pisan-pisan wae, yo oke. Nyo, kula punjung. Sampeyan bendoro, pecah sirahmu. Weh, mongmu sak banter-bantere. Matno sastra jendralmu atekna di Jaya Kawijayanmu. Ampun nganti tumpangso. Mengke ndak sisip yo pecah siramu mang pecah nek iso modar kowe modar ora apa-apa wedan wah meticil mripate kowe iki mumet ora e ora buyer ora pisan gas wedan
pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe, men. Kowe niku pengen ngrasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun? Mutar. Ra popo. Kowe jan gentenan. Ayo. Mau janjine, janjine gentenan kok. Wah, mutar tenan ya. Ayo, kudu nepati janji, satri ora nepati janji ra. Ya. Ngati-ati. Oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasape iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku meng cerita kok. Wah, ning aku wis bacot don. Wah, cilaka. Ya wis ora ngomong wis ya. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh kuwi ndonga barang. Wong di agama iki apa-apa iki mesti bismillah sik. Ora ora di agama kok ya. Oh, no. Ut. Hei. Ha. Halo. Kurawa yurakan tenan. Wae, oe, oe. Coba ora ana tongseng. Mesti mendo. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo manduk barang sik, Tru. Ora sah. Terusan kok. Oh, ya. Biar. Pindho. Tambah pisan. Omong loro wae. Gang nyang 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 nyang. Loro wae. Ya. Mriki, riki riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Op. Ora apa-apa endi mau wonge. Oh, wis buyer dah iki wis. Yo, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Oh, sak kuwatir. Ayo, iya ngusike iki toto-toto kok. Ayo, iya ngusike toto-toto. Ayo. Modiar. Apa iki, Gong? Plempem banyu. Seko cor-coran. Kok mabur, men. Kapokmu kapan? Le. Dir. Kok ngelicak, Le? Urek. Yo, babo, babo. Jatahmu saiki. Si halo. Wo, le ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kae. Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan biar iku lho tumanggang. Pripun, Pak? Ngaturaken ketiwasan, Gil. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sarsaran nunduk bentus nggudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian Bagongipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dateng paduk anak Prabu Mandura. Wah, guguk arepe dipanusman ing jajalan. Petruk saya kinani nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat gretek. Kulo
tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Lah totok mudar. Kata-katamu lho. Aku kira ngertu minta apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper? Hus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Hei. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teko, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ra ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut to? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manus maning jajaran sekretaning bawane iblis lanat Petro. Bagong ora minggat cuman karo tulane kreten nenggolo jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Yang muni ngono lho apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Hei. Kowe iki reng kono. Kowe kakangku wae, Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lho apa aku arep nandingi, aku kok muni mundur. Ya oke, ra apa-apa, mundur yo bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe semuni to. Nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki wis dipethuk karo widodari. Wah, wow, dupak sisan ora. Aku tak ngaso. Nek njuk dite. Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapun tak ajar kowe. Ora. Wis kowe seneng ana. Biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngombahke apa-apa. Dapurmu ora. Ngombahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju bakok iki. Iblis lanat nyus. Kelekek modar. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Kok mau ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mule bapak getun. Eh ya. Truk. Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya. Ya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku kancaku sapa. Wis rasa cerewet kowe iki seneng asine nek aku mati ya ta. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandane anakmu ta. Ora ya. Iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahir 5 sasi sik koman 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Iku ngono. PN-PN gagelaken. Waduh. Ngono ya. Ya. Karo titip anak ku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh. Padake ora ngerti. Heeh. Ha. Wis lulus jelengkan lulus SMA. Daftar no neng perguruan sing aja pati tinggi. Lho.
Iya ta iki. Ana niki ya perguruan tinggi. Ah ora iso ngono tiba ndak lara to. Oh. Daftarno nang perguruan sing rapate o tinggi. Ya. Sing sedang-sedang saja. Hmm. Ya? Heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Okay. Tawake semeter piro? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik, sik. Kae rae statuku to, Gong. Heeh. Heeh. Juk kok tak doleneh ya. Wis cah nekat tenane. Walah, Mar Semar. Walah, Mir Semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh bala dewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mesine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngikhlaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Nganggo gelang barang iki. Truk. Hmm. Bela iki merke. Hey, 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 hey. Wah, keprok watu ndasmu. Sik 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 sik. Sinuwun mandura to. Sinuwun mandura mbok didelokke omongane. Kusih, Gong. Iki kowe opo piye? Aku yo ora paham. Ora paham piye? Aku iki meng donga ta to. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije. Uije uije ora. Jagat Dewa Batara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Pedro. Ayo Tantra. Ya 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 ya. I wonten dawuh sinuwun. Iya ya. Petro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Pel kita kok beli kita. Ngawur. Amun suram nonton cek tro. Hmm. Goleke pusaka aku. Eh, goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo nang golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nang golek. Iya, iya. Iya. Pusaka kok apem. iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apem. Nah. Kowe tak werana Baladewa nggawa gladhi pramuka. Wagu ya, wagu. Ora ana terus terserah apa. Pedro, Pedro kandung malo. Wonten dawuh sini bu. Tak goleke ramban weduse disiapke. Itu sengwe. Ora ana e, Gong. Watone lho. Bambu runcing. Oh iya iya. Bambu runcing. Aku yo ana ari cilik banget lho. Mun nek goleki gareng malah rekoso. Nyo, yes, anane iki, gelem yo iki, ra gelem yo iki. Lah lumayan iki. Ya, heeh. Maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki, apa iki? Langsung pers ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasah. Aku ra oleh ngentuke omongan, rasah. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap.
ngamuk sih men kita kaya nek Bro Dewa. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Halo, panon maring jangan sekenyang bae. Iblis anak. Iblis kenggonan menungso. Wale. Hah? Wale. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Wale. Wale. Nulen nang mburi ora. Panos maring jajanan sontane bae iblis anak. Jagat Dewa Batara jagat jembare ora jamak. Petro minggir abaca ndasmu. Oke okay, oke. Okay. Sapa-sapa dukan. Ayo, Bayang Dewa, mungsuhmu iki Prabu Bale metu. Iki awe. Lek aku kok ngedep kaca iki, we. Wih. Ayo, amo sura merata, jaya merata, jaya dimeja. Wah, setan, setan. Lah iki suarane iki ra Bagong ta iki? Eh, aja ngawu, gawar ngawur. Iki Prabu Bale metu. So. Wih. Cangkemmu ayo jojo negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Wirawati. Wah setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Wirawati tak kecup pipine. Wah setan ora setan asli takon apa. Ah, kowe Bagong. Ning dadane Bagong sing wujud Baladewa alugara karo kon gretek tengah kurban kabeh. Woi ajalah. Petro. Petro. Wah, sia-sia tenan ta sisi iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Pintro kantong bolo. Pripun Ndara? Bolo Dewa sing kae nggawa alu, Petro. Aku golek nresung. Goleke lesung. Goleke gaman, Ndara, aja sembrono. Ki wis mangkat. Oh nggih, wis tak kandha. Wah, jan kok tandange dapi-dapi cewek. Mengkari ndelok ya. Kene iki sing gembro blas eta urang-urang bejane totoh nyawa e wadake. Lho. Pun jebol cagak gendera ngendi kuwi? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, lho, Kresna. Ha, ono. Ngatno. Ganggu wong ngombe es. Nang bayar urung e? Urung. Omong nek sing bayar aku ngene to. Iya. Weh, wong kok gleleki ra jama-jama. Omong karo bakule ngono ra entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 kok apa-apa harus dituku lho. Engko sik tak nggo nukake sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Truk. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36, siji 45. Kok iso, Gong? Ha ketindian semengi. Peredaran darah ora lancar. Aboh. Diapune. Eh, ndang ngono. Ayo, Bala Dewa. Iki apa iki? Iki toya. Ojuang yo. Kanjur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe, Pak.
nggawa genteri ngopo? Hocah. Wuntecah wong. Wah, setan iki Bagong ngisen-isen aku tenan iki. Iki nek ditonton wong kaya bola dewa polahe kaya wong edan. Ah, wacu. Wah, wah, wah. Wong iki yo wae. Wah, muter wae. Oh Prabu sampun ngados mekaten. Terus mana? Kok Prabu? Kula ingkang rayipun Kresna. Ha, jagen Dewa Badara. Andiku di, andiku bocah berasa. Kula aturi sareh kok Prabu. Iya iya, ha? Saren, sareh. Lenggah prayogi. Lenggah prayogi. Iya, iya, Sayu Prabu Ndara Wanti. Wise. Eh Prabu jok ngekok-ngekok koyo ngene iki. Sedherek sih. Inggih kok Prabu, inggih. Lenggah. Iya, iya. Inggih. Inggih, inggih. Kresna, kula nen kareng dawuh. Kula aja percaya. Kowe aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, inggih kula ngertos, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo, yo, kendel. Yo. Ora gelem kendel mung duwe Setyaki. Iya, yo. Kuwi Lati Mas Setyaki. Inggih. Kadang yang pun kakang garbo noto garbo rusi edan wah bengi aku di gawe isin karo ponokan-ponokan iblis kuwi Kresna kepiye kabare Kresna kula wonten maring adawa piye ndang ora temen lakon tak jawab karo Lesmana Mandrakumara. Aku kuwi sing ngandhang karo Lesmana Mandrakumara. Aja percaya karo kowe. Kae panjalmaning Betari Durga. Hus. Lambemu. Lambemu dhewe. Kok Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel kok Prabu. Iya, senjakipun kakang nyuwun pangapura. Nggih, mboten dados menapa. Sing gedhe pangapura kito, senjaki. Eh, sing gedhe pangapuramu aja kito. Basane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Kaka Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa kuwi aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karemu, karep sing aku apa karep mburimu? Aku gah kaya ngene iki. Kok Prabu? Piye? Badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kan Endang Loro Temon. Oh, terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten. Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun ing Endang Loro Temon wonten temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. Lho, jaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Kaka Prabu Mandura ingkang menika kendel riyin. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangat jengen temanten kakung kedah dipun jogeti wanara seta.
Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan Kayu Klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Suwasa Pusindhe Parijada Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandiranan kudu bisa tata jalmu. Ngarepe kudu dijogeti Wanara Seta. Inggih. Tontonan kasuwargan Kayu Klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Suwasa Pusindhe Parijada Kencana. Pangombyong Dewa Bagus Gamelan Lokananta dinabuh Ratu Sewu Negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Ing Sri Bala Dewa Narpati tuwe nareswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Oh. Wah, yo. Yen adan sak tenane abot nanging tetep pun Kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggan wonten kanjeng Koko Prabu. Yo. Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-atos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srastran pinanganten kakung. Inggih, kestaken dawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar waduka kanjeng Koko Prabu Mandura. Sripala Dewa Narpati tuwin areswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Ong ong ira wang-wang. Ong Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu, lho kok kaki? Yayi, Yayi Prabu Sir Sri. Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawara-ndawarawati? Temanten kakung nggadahi pepanggil, temanten kakung nggadahi rerubo. Rubah mana? Rubah ya, wey. Papenginan mengono. Ya, ya. Apa yang dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingin bisa toto jalmo. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Ngarepe temanten kangkung dibeksani Wanara Seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi Kayu Klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Suwasa Pusindhe Parijada Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lah niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Lah niku ya ora ngerti. Ayo salin. Salin piye? Le dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar Marah aku tulung ana gane kowe tak labuhi aku tulung ana. Prepet-prepet. Tulung ngerti-ngerti dadi kaya ngeten iki le salin piye? Tru. Gong, hei, goleki bakule es kon bayar sik. Kene ora bayar aku ora entuk rene. Edane kono 100 dhe susu ora. Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira?
Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku lek salen piye, Tru? Aku ora ngerti. Ya wis ora sanda tak kuatir tak ujo muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi nganten bali yo, Bagong. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane. Mriki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndak aturake marang Koko Prabu Mandura dereng? Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke? Manten lanang kudu nite gajah ing wisa tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani wanara seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kaswargan kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pusindhe parijata kencana gamelan lukananta tinabuh ratu sewu negara wis kuwi wae ukawa pangiringe dewa Bagus. Waduh, ana apa bapak iso mujudi kabeh sing dikendhikake sinuwun Kresna? Petro, nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi kene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, matur suwun. Gong, pun bayar sih. Heeh, cerewet kowe ngopo ta? Ana sing ngekeki iki lho. Mun nek krungu mesora dikeki to, Petruk? Mboten. Bangetan kok kowe iki. Isin diurus. Nangkeme. Mana iki krungu iki lho. Isin aku. 500 go rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Kok senengane ora kok go rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakang Ning, kok ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Petruk wis. Pun nyuwun pamit kula tak golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ana kawan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikaki Bagong, mboten. Nyong tampan ana kowe dhewe peken dhewe, engko jajan dhewe. Eh, mulai. Aku hus. Uwes kok. Kowe urung. Moh. Moh ya wis. Ngono iki kok paneng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru gedang mas debok swasa pucine parijata kencana murine gamelan lukananta ditabuh para wiyaga. Ratu. Ratu sewu negara, ratu sewu negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mungkin ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya, iya. Kayu klepu Dewa Daru gedang mas debok swasa pucine parijata pangerite Dewa Bagus kali gamelan lukananta kali anu nggih ratu sewu negara. Heeh. Sina bu? Iya. Sindane piro? Sakarepmu. Pun nggih, iya. Bareng, iya ya. Kayu klepu dewa ndaru gedang mas dosa pun sindane. Engko rak rene meneh kae. Wong mung arep njaluk dhuwite kok bola-bali bola-bali. Waduh, lem perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan po? Heeh, padake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat. BPKB. Tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet. Mbok menapa butuh sak wayah-wayah? Ilang kabeh sak dhuwite.
duitnya piro? Manut. Manut dengkulmu melocot ora. Sampun nggih, Den? Ya sing ati-ati, Bang. Nggih. Ya tenan, Tru. Ya.